Gerak tegang-tegang jajal. Ini yang rumahnya jauh, yang antri mulai dari jam 1 mana? Pak Sangoni. Kuto Arjo itu mana? Purworejo. Purworejo. Purworejo, Gun. Eh? Purworejo jauh. Purworejo mana Purworejo? Purworejo mana? Purworejo. Purworejo mana? Oh, Kuto Arjo itu juga jauh. Kuto Arjo dulu ya. Perwakilan siapa? Ini ibu-ibu ini. Ya. Yang lumayan ini. Ibu-ibu yang lumayan besar ini maksudnya. Ya. Ya nanti itu nanti tenang ya, enggak usah khawatir, Pak. Tenang, enggak usah khawatir. Degan kutok iki loro, aja khawatir. Monggo. Oh, jam 1 ngenteni mic, Mak. Jam 1. Ya wingian kok lumen mak nopo? Masa kok. Mangan ati, tak kira mangan kancane. Kancane ya lemu, Gun. Nah, oke. Okay. Ya, berdiri atau setengah badan? Berdiri enggak apa-apa. Oh malu. Loh. Enggak apa-apa nutupi gurine yo panjen yo portal wae. Biar kelihatan ini di syuting 70 Stasiun TV. Sama penting, Gus. Nggih, monggo. Kalau nderekaken ibunya ini kalih Pak Kiai Zainal Abidin. Oh, masyaallah. Saking pondok pesantren Hidayatul Quran Kuto Arjo Purworejo. Masyaallah. Membawa 120 jamaah, Gus. Dari Kuto Arjo. Nggih, alhamdulillah. Sesek piye critane niku? Lah wong anu, napa niki mendirikan Espenyel Kuto Arjo? Wes, lah kok ngedip ni nyanyine aku iki. Ora-ora, wis apik-apik bagus. Kok ngaji ning dindi? Wae iki ora patek pinter apa-apa penting manfaat. Iya orang Gus wau. Wah, ngene diomongne lho. Heh, aja kabeh ibokoke mbul dose. Anu ngendi? Ono sopo iso banjir? Bu namine sinten jenengan? Kaulo Ibu Eka Handayanisyaningsih, sarjana hukum. Wah. Nek iki SH tenan iki. Nek koyo ae dhewe SS-an iki ya ta. Ning kula pengacara Gus, pengangguran banyak acara. Wah, SH. Wah, seorang sarjana hukum lho. Iso seneng karo Estinyel. Critane pripun Bu? Critane niku. Ah, wis crito sik. Nggih. Nek wong ora telaten ge mulih sik. Nggih. Ah, piye piye. Alhamdulillah kula so ningali snack video tiba-tiba kok nemu Gus Idam. Nggih. Alhamdulillah futuristiknya sama dengan saya, Gus. Kalau mau pengen garangan mabuk-mabuk kali narkoba, alhamdulillah. Oh, iya, Mbak. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah mari ya teman-teman. Alhamdulillah sami. Bos. Sami kerso belajar ikro malah ini. Luar biasa tepukan buat Bu Eka. Ya, sing derek pahlawan saiki yo ngeten iki. Pahlawan saiki ngeten iki ora kok pahlawan kudu nggo bedil bajing Palestina. Wah. Gimana kebedil cengelmu kan. Nah, terus. Kalau ikro malah ajeng do umroh. Wah, bedo umroh. Iya nih, kuat bayar ya Caca? Bukan urunan. Oh, urunan. Nampu ebeng. Oh, jangan ebeng. Sing narkoba niku udah suge-suge. Oh, sing narkoba malah suge-suge. Jadi sing narkoba di gudang nih narkoba. Ya, niku sampe duitnya dodolan narkoba bingung nih malaikat. Serah masalah penting gelem nyedek ya. Nggih, alhamdulillah kula cocok karo Gus Idam nika terutama. Napa Bu Ika? Nggih. Sik. Cocok cita-citanya, guys. Sik to, iki nyapa kancane kok dadi buntel bener iki. Piye, Pak? Iki buku. Kang dadi buntel bener lho ya Allah. Tak kira iki mang iki dadi kok balap karo ngono. Nggih nutupi lho. Oh iya iya, gimana ceritanya Bu Eka? Ayo, buat motivasi yang lain. Alhamdulillah ya, saya punya ini di sekolah namung ikro lah ibu-ibu. Nggih, kula yo ikro kula. Jilid 6 rong kata apa-apa mau ya. Sing sami do senam grup goes napa niku kula kumpulke teng. Oh, dengan ya senam. Lah nggih, walaupun mboten kurung-kurung. Tapi ngeten Bu Eka, saya minta tolong kalau dengan senam bajunya jangan ngapet-ngapet. Nanti walutnya mencotot semua. Bapak, Gus. Senangnya gak tertutup. Wah,
oleh belajar. Jadi laki-laki enggak bisa lihat toh. Boten saged. Iya. Boten oleh video barang. Jadi kalau senam senam wanita, tapi kalau bajunya ngatet harus tertutup. Laki-laki, lah aku senam ngatet ning lapangan. Privat kok niku. Lah iya, banser-banser nyawang iso. Iuran 10.000 niku. Peh ket mampang ngomong ning urunan. Aku mentok nang urunan lho. Wah, wes urunan ket mampang urunan juga dunia aku weh. Saudara Ekai. Alhamdulillah Gus, njenjang nami rombongan selam Gus Idan ten di Tarangsal mboten. Parah, parah tapi kan kok bisa adanya lho, Bu. Nggih, mboten nama kok. Sang piyambak kok nggih sang piyambak kok. Iya, iya. Nggih. Kaya ngono mah dibahas. Iki kok kuwi perbedaan ae. Iki carane organisasi lo dadekne bendahara. Dari siapa ini? Gua pemuda RW, RW 11. Gua pemuda RW 11 ketone duit siap. Alhamdulillah terus sik Bu. Terus sampun sami ikro, alhamdulillah nambah-nambah wae namung gansal. Terus kula bedakken sing sepuh-sepuh Bu Hajah pengin ikro niku nggih. Terus niku kok semangat dijagunyai kali Pak Yai mriki. Nggih, kula dipun motivasinya apa? Lah nggih anu kula dedekan lho kepanggih Gus Idam. Jereng dugi namung ana pemirsani mimbare pun dredeg kula yakin. Loh ini mimbarnya pemuda 11 ini. Nah, pemuda RW 11 ini. Kula dedekan iki kula ya Allah ngoplok. Napa sing mari kok Bu? Wis nalarai senam ya. Enggak, Bu. Cancer. Ya alhamdulillah kula keren sangat. Terima kasih pemuda pemudi Jarak Sari Wonosobo kita bisa ke tuan di sini. Kalau mau dipun sambut kalian Ibu Nani Agus menika Pak Kapolsek. Ah, terus. Mriki mampir menika di paringi dahar. Ah, wis kok mampir bareng-bareng. Kok malah cerita teko kono iki piye? Duwe kae iki. Lah memang. Oh, aku pengen mampir me buka Kapolsek wis tak ngantiri kabeh. Bareng-bareng ya. Nggih, siap. Dipun siap. Siap, matur banuan, Gus. Ngono to. Lah pripun? Ajeng curhat apa? Anu. Iki ajeng kula sangoni Bu Eka. Jenengan coba kali ini temanya merah putih. Nyanyi 17 Agustus. Oh siap. Oke. Okay. 17 Agustus tahun 45. Oh, enak suaranya. Itulah hari kemerdekaan kita. Ayo tepuk tangan semuanya. Nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Tetap merdeka selama hayat masih di tanah merah. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Merdeka! Kok enak, kayak uang si umur pitulas suaranya ya. Alhamdulillah kula ucapkan selamat grup rebana ibu-ibu ten desa-desa niku. Oh, kok ditandani ya niki. Lah kula mboten gawean nggih, Gus. Mboten gawean dadi ngoten niku pengacara pengangguran banyak acara. Oh, sami kalih kula. Tapi kula pengin kalih jane sitok, pengin lemu aku. Nggih, mungkin kula paringi tipsnya, Gus. Napa niku? Ndablek. Siap. Ini 250.000. Dari pemuda RW 11. Kinten-kinten nek dibagi 120 jamaah itu yang ini. Orang sah kok bagi. Sama ini Pak Dan. Sama alhamdulillah barokah nggih Gus. Orang sah kok bagi, aku malah mumet kok dibagi. Barokah pemuda pemudi Jarak Sari. Amin. Nggih. Pinter tenang aja yo kuliah Isal, eh. IDWST ya, isinya apa? Kamaran kampus sendiri ya, Nian? UNS Solo. Wah, kondang. Ini pun, Nian, kita anak malih, kaya dahar malih. Tentu kok, Gus. Sampun, arah-arahnya Solo. Oh, iya. Salam, Gipun. Oke, nyuan doa mawar, Gus. Oke, dong, ini apa? Tintan-tintan, kalau sakit kurung, buatan. Bisa, tahun ngarep. Ramasalah. Mantan, bener, manis ya, kalau angsal komedi, stand up komedi, dan berikin. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.